Wilu ceng enjing para sedulur. Ing video iki aku ndutuake latihan pencak silat wonten ing dusun Taman Rejo. Pencak silat iki sing jenenge pencak silat Pancasila lan sing dipimpin karo Bapak Sucipto Kromustiko wonten ing Taman Rejo. Latihan pencak silat ing Suriname nganggo basa Londo. Murid-murid ana sing nom lan sing rada tuwa. Sing melu latihan pencak silat ora mung basa Jawa tok, uga ana basa liyane. Bocah cilik sing umure wis ana 5 taun mesti bisa melu latihan pencak silat. Itung-itungane nganggo basa Londo. Indwidri maksude cara Jawa siji loro telu. Latihane nganggoke basa Londo ning ya uga ana tembungan Jawa kaya dene tegap siap karo pukulan karo kuda-kuda. Ya, kita lihat. Oke. Ya.
Saiki latihan kembangan pencak silat. Latihan pencak silat uga nganggokke golok. Ning kanggo latihan goloke ora landhep. Meneh-meneh bocah cilik-cilik nganggokke teken utawa golok gawean palsu. Ora landhep dadine ora bisa miris. Okay, stop on the show. Okay, I'm ready.
tekan Iki video bakal tak tutup, matur suwun nganti ketemu meneh.